lo tes eleng eleng apa sliramu sing nate ketemu nalika iku candhe ayu sumunar netramu sore kaneti kamonge semu sing ora nguwati nadyan widodari alaenda kanyang semge hati Semar sabrang legok-legok ning omahku jae wono saupama hidupku hatiku poyang payingan yo nurin nggih Bapak Ibu menika sawetawis cek son saderengipun panglipur dipun purwakani. Terus ya bolo dhewe Mas disopono dulur wedok ndok kene kok. Lho kok iso dhuwur tinan aku gumun aku. Rantu sawetawis kadang kinasih mboten sanes paranggana ingkang sampun kajibah nembe lampah wonten ing margi pramila kula nyak sepiring swasana ngaturaken gung panuwun Bapak Ibu ingkang nembe rawuh kula dherekaken dahar wonten ing sasana bojo Pandrawina atau dahar di tempat yang telah kami sediakan. Oke. Hatiku poyang Mas, lah MC ini dereng Mas. Mas Nuk, MC ini itu dijatah tau ora iki. Ora iku lho maksudnya karo Pak bapake panitiamu lho ora kok jenengan Mas Nuk. Mbak Arista kang garwanipun daharipun ingkang sekeca nggih. Tanduk ping 8 ora apa-apa, gratis. Ngono kok nek bengi jeh TikTokan niku ngoyo men lho. Ta eling eling pancen sliramu sing marah-marahi besok kapan aku bisa nyanding lintang panjer rino
sonendro gawang-gawang katonan ning netra tak sun mugi enggal-enggal kakasing ati sing kapan yen lintange panjerino sudurat sumunar ngalela kus ngantu-antu tenan haning stasiun balapan prasasat kaya sewindu ngantu-antu tekan sliramu nyedong rakit asmara nadyan wis ra hina Jackson waturaken lelagon tak eling-eling kalajengaken lintang panjerina mugi-mugi sakmawon ingkang dipun sekuyung kadang kula kinasih sound system audio jos gandos skiber wondene video shooting ingkang gambaripun Cetha Trawela gumilang saking Laladan Jepara Kota Ukir. Diajeng Arista sampun dahar napa dereng? Lho dereng dahar. Dahar kok 2 jam setengah iku piye iki? Tanduk ping 8 atake. Monggo kula dherekaken minggah wonten ing sasana panglipur. Yen lintange panjerina melu setya ngewangi kancane yen sabur senjawus katon teka semuna bani hati iya
Cekson setengah jam iki. Kedap Mas Agus, halus. Diajeng, ayo siaga diri sama toeng gati, awit wancinipun sampun dungkap. Dumateng kadang kinasih minangka wiyaga kula dherekaken busana ingkang sampun kaasta dipun rasuk ngoten nggih. Iya. Awit menika nggih sampun duka wonten ing panci pramila adicara panglipur saged dipun purwakani. Wondene menika waranggana ingkang sampun lenggah wonten ing sasana busananipun ngantos mbotetut kelemon kabeh. Rina wengi ora tau leren tur nggayemi kok soto nggih, sate nggih, gule nggih, rames nggih. Lho iku ku nek kelemon piye iki anak wedok aku. Lah mripate ngajak dori-prip. Nek ngono nganu kok Mas ora eling aku kok Mas. Lho, ingkang ngendika Mas Agus lho ya, ora aku lho ya. Ngono. Nek bar transfer eling nek wis rada selo sithik melupakan diri. Oke, iya. Heeh. Dek, sedelo iki lah busana diagem, iki tak entekne sik. Jan-jane ana ngendi sliramu kok ora to katon. Bapak Ibu, Kang Mas Mbak Ayu, kadang kinasih tunggu tepala ingkang menggugati, ugi panjenengan mirunggan Bopo Sutiono adalah Ibu Fitrianingsih, ingkang saestu jenengan kanthi longgar sedayanipun. Hanetakan Atmaja Putra, ingkang asma Junio Devano Prasetyo. Mas tetakipun sampun kalau dalu, sampun nggih. Ya semoga-moga dados putra ingkang saleh ngoten nggih. Bakunipun tambah iman takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bekti kalian bapa biyungipun ugi kalih sederekipun kalih mbah-mbahipun bapa biyung sedayanipun ingkang jangkep minangka keluarga. Ayo Mas Gus iki dientekke engko terus waranggana jumeneng. Kowe ning